Ayo. Bapak, no. Ya. Sapa iki? Lawange lho, Bos. Manut kancane. Mas Dakoro, ayo Mas Tiro, ayo, amin, kelakuanmu lho, iya, tur ronggot jengki lho iki. Awas. Ayo Mang. Iya. Dan koyo gulung. Awake dan kiplak. Ayo lo. Ayo, ya ampun. Bapak Intone Ya ampun, gantengnya ya ampun. Bapak Intone jarane lho. Ya Allah, Ayo gantengnya. Jakoro sing hati-hati. Ya, harus. Hop. Emang iki sing jempol komendo kan kaset ya ini ditoke siji-siji emang sesarengan kalau Dakoro baru ke sini ki sapa mani ke sini hop ayo lo cak ganteng yo Esta budaya
Sisiran api kendangan gendeng asli Banyuwangian. Yo, ayo, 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 Amip, ayo, ayo.
Pun, Mas Riz, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Anggi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Damateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged los mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune oh alah wi menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek adewe metune sak deluk. Lah tapi adewe ya kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Heeh, ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok dong Ngeranti toh, Pak? Mai Ngeranti toh. Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia, Puri Ratna. Galak meni nyapa toh? Nyapa? Lek mu nyiarne aku mang piye? Artis cantiknya Jawa Timur. Terus dari desa Ngeranti. Heeh. Betul ora? Iya betul. Putrane Pak Bibit, bener ora? Betul. Lho lah yo. Lho terusane mang apa? Apa, Pak? Bibit apa? Oh, kurang ajar kok tak omongne bapakku. Bibit unggul. Ya wis. Heeh, bener. Ya kaya ngene ora oleh unggul piye to, Pak? Kok kurang ajar. Ora kaya oleh kaya ngono kuwi. Ora ora. Iki sarene sik Sawal, sasine Salikur Sawal ya to. Aku nyuwun pangapura. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya Aduh ngucapke karo penonton. Mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan batin. Iki mang enek himbauan Mbak Puri dari Gimana, Bapak Kepolisian. Iya. Jadi apa dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik siap. Karena apa? Karena besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. Sekolah betul. Dan gue manjing. Oh iya. Aku ya padha. Lah yo ngeterne anakku sekolah. Ah ketoke pawei. Hari Kartini anakku besok. Wis mau tukane blakon nyaro surjani. Sudah. Diaturne satu tembang. Oke, Mbak siap. Puri sareng-sareng konco amburadul. Terima kasih Bolong Kopi, konco-konco dulur-dulur YouTuber semuanya yang hadir. SAG Pro Audio sedoyo lightingnya Brigas Idola SGC dan GB Pro Audio. Wah, Mbak Puri sama tak temani ya. Oh iya. Suatu kehormatan. Oh iya, boleh, boleh. Ayu. Purwakaning pagut netra gayane nyekal mic to, Loro. Oke toh. nadyan Ada satu bintang tamu lagi, monggo Mbak Silvi. Ini Mbak Silvi. Kowe iki pas karo iki lho, pas kuwi ngandeng iki. Kalebu babar pacar pindah sloka pinaban. Sepisan Hanjawa Kang Asto. Yo. Kaya wong aku suara.
umpama aku diberi kesempatan waktu. Aku duet Iya, 10 lagu, Mit. Ndi? Karo Mbak Puri. Lagi mau padak nih warung karaoke mau piye kok 10 lagu. Kurang ajar. Wes, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung Siap. Wektu Cipta Nggih, leres. Budaya muga-muga saya ngrembaka. Amin, Nggih Allahumma toh? amin. Kula sak kanca namung gegojekan. Nggih. Melestarikan dan menghibur. Betul Nggih toh? sekali, betul. Dene wonten kelintak-kelintuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Nggih, Mas Sepindah Awet. malih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipta Budaya Mbak Puri Ratna.